kepada Allah ku telah dipertemukan, kekasih baik hati sepertimu. Selain nyenengke calon mantene nyenengke simbae iki lho. Heeh. Iki. Lho piye po Kang po Dik? Mas po Om. Opo cah? Om po. Opo iku mu? Ora nang ngene iki. Wis kojo aja nyenggol iki, wis nang tengah wae. Yo lagune iki wis tak pinangkani Mas Utruk. Heeh ya, kojo nagih meneh. Bidadari cinta wis tak pinangkani.